Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidil awwalina wal akhirin Sayyidina wa maulana Muhammadinil amin Wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in Wa tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Besar Baitur Rahim Wonocolo sepanjang ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji Sirah Sayyidil Mursalin, perjalanan hidup biografi saking Kanjeng Nabi Muhammad Sayyidil Mursalin, pemimpinnya para rasul, damel panduan kitab Khulasah Nuril Yakin, ringkasan dari niki kitab Nuril Yakin niki ringkasane. Sakmangke yang ketiga wiladatuhu waradhaatuhu, utawi iki ku nerangake kelahirane Kanjeng Nabi, waradhaatuhu lan oleh disusoni Kanjeng Nabi, masa penyusuan, kelahiran dan masa penyusuan. Jadi wong Arab niku punya kebiasaan kalau mereka punya bayi, maka mereka itu ingin memberikan ASI yang terbaik untuk bayi-bayi mereka. Niki kebiasaan masyarakat kota di zaman itu. Dan ASI terbaik itu adalah ASI yang berasal dari ibu-ibu sing manggon nduk pedalaman. Perempuan-perempuan kuat, ibu-ibu yang tinggal di pedalaman niku perempuan-perempuan kuat. Nek nduk kota niku kan manja, nggih. Perempuan-perempuan kota niku manja. Kebanyakan niku ngonten nek wedok nduk desa niku tandang gawene niku fisiknya itu kuat, sehingga ASI mereka, beliau-beliau ibu-ibu yang dari pedalaman niku diambil untuk disusukan nggih, sehingga anake niki dititipno. Anake niki disusokno supaya oleh ASI teko ibu-ibu yang ada di pedalaman niku, sehingga anak ini kok duwe fisik sing kuat karena mendapatkan ASI dari ibu-ibu yang kuat. Niku kebiasaan dulu begitu. Nek sak mangke kebiasaane nggih gawe susu formula ngonten-ngonten niku. Pun niku kebiasaan. Mana yang terbaik itu selalu berusaha diberikan oleh orang tua kepada anaknya, sebatas yang mereka mengerti, yang mereka yakini. Biyen keyakinane ngonten. Sehingga dikenal luas ada istilah anak suson, rodhoah. Lah akhirnya ada konsep nasab sebab susonan. Itu karena adanya kebiasaan yang seperti itu. Nek ten mriki kan mboten lumrah. Nggih, ndak ada kebiasaan seperti itu, ndak ada di sini. Nek duwe anak terus iko lho susokno, ibu iko lho wonge kuat, anakmu cek kuat. Kula dereng kepireng ten mriki ada kebiasaan begitu. Susokno ibu iko lho, ibu iko cerdas, anakmu cek katut ketularan cerdas. Nah niku dulu punya kebiasaan seperti itu, bagus. Nek sak mangke susu iki lho enak, nggih. Merek iki lho. Nah niku sak mangke niku. Nggih, merek iki lho anakku cepet pertumbuhane. Nah niku sak mangke niku nangone
instan niku. Nggih, karena zamane pun beda. Wong padha sibuke wis gak sempat nyusoni anake dhewe mawon gak sempat nyusoni apa maning anake wong. Nggih. Nah niku zaman itu akan berputar. Bisa jadi nanti suatu ketika kebiasaan seperti itu akan diulang lagi. Pun ulida dilahirake, diputraake sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi Makkata ing dalem kota Mekkah. Yaumal Isnaini ing dalem dina Senin. Kota Mekkah itu kota yang dikelilingi oleh gunung-gunung batu, bukit-bukit besar. Semakin hari nek sak mangke nggih semakin berkurang. Karena koyok Safa Marwa niku wis bukite wis mboten ketinggal. Nggih. Bukitnya sudah ndak nampak. Nggih untunge sik disisano. Walaupun ditutupi kaca nek ten ngene sofae, nek marwae saged diincak-incak sian. Tapi sudah ndak kelihatan. Jadi landai, munggah mek titik tok. Kalau dulu nggih betul-betul bukit. Nggih. Betul-betul bukit. Gunung-gunung yang lain pun juga demikian. Ada yang dihabiskan, digempur, digawe pemukiman-pemukiman. Sama juga di sini. Dan mriki Gunung Lasem niku jenengan nek arah teko Rembang niku, ya. Menuju Rembang niku Lasem niku yang di sebelah kiri jalan kalau dari sini niku kan digawe nguruk laut niku. Dadi gunung-gununge pun kata sing ilang. Nggih. Wasuyiratil jibalu. Wasuyiratil jibalu fakanat napa niku? Nah niku termasuk tandane kiamat niku. Gunung niku disuyirat. Suyirat niku nggih saro niku sayara niku dibudalno. Gunung niku dibudalno. Dipindah, dikeruk, diambil, tumpakno truk, pindah. Niku wasuyiratil jibalu zaman sakniki niku ngonten. Nek diartekno peristiwa kiamat nggih gununge niku jebol. Pindah nggon, gununge jebol. Nek sak mangke nggih gununge dikerowoki. Bukit-bukit kapur niku nduk nggone wilayah Lamongan, Gresik entek. Madura barang niku telas. Malah dadi kubangan-kubangan menjadi rawa-rawa telaga-telaga baru. Padahal niku biyen bukit-bukit tinggi besar. Entek. Wasuyiratil jibalu. Mekah itu seperti itu. Sehingga Mekah itu dari dulu kalau hujan deras niku langganan banjir. Nanti ada dalam kisah niki nanti Kanjeng Nabi niku nggih Kanjeng Nabi sampai dandani napa Ka'bah yang roboh ketika beliau berusia nggih ketika beliau berusia 35 tahun nanti niku enten. Nggih. Usia 35 tahun Ka'bah niku ngalami rusak. Nek sing ten foto-foto lawas niku tahun 1941 niku banjir nggih. Sampai mlebu Ka'bah padahal pintunya sudah tinggi sampai mlebu Ka'bah. Lah sak mangke wis pun bagus pengaturan-pengaturan saluran aire nggih udan deres pun mengalir menghindar dari Masjidil Haram. Karena dikelilingi dengan bukit-bukit niku Mekah. Dulu tandus
Sekarang sudah banyak pepohonan-pepohonan di pinggir-pinggir jalan raya nih. Lahire yaumal isnaini ing dalem dina Senin. Astani asyara tanggal rolas min Rabiil awali saking wulan Rabiil awal. Jadi masyarakat Arab itu sudah mengenal nama-nama hari. Hari pertama Ahad, hari kedua Isnain, hari ketiga Salasa, Selasa nih Salasa. Hari keempat Arba, wong Jawa dadi Rebo, wong Arab wong India dadi Rafi, Rabu, Arba, mirip-mirip. Hari kelima Khamis, Khamsun, Khamis. Wong Jawa dadi Kemis. Hari keenam niku kudune sitah. Tapi karena niku menungso padha kumpul salat Jumat, akhirnya disebut Jumat. Hari Sabtu niku sakjane Sab'ah, tapi dadi Sabat. Karena nduk Quran niku walaqad alimtumul ladzina tadaw minkum fis sabti. Lah niku fis sabti itu pada hari ketujuh. Nggih, Sabat itu hari ketujuh. Terus akhirnya dadi Sabtu niku. Sabi asli. Mereka sudah mengenal nama-nama hari, termasuk nama bulan Rabiil Awal. Sudah ada. Karena Rabi itu musim semi. Musim tanduran niki padha cukul, hawanya hawa sejuk. Nah niku Kanjeng Nabi lahire ten mriku, mboten pas Ramadan. Ramadan niku panas-panase musim. Sehingga disebut Ramadan. Ramadan itu arti bahasanya panas yang membakar. Menyengatnya luar biasa nek Ramadan. Sehingga wong Arab nek masuk bulan itu menyebutnya Ramadan. Sangat panas, ditambahi ziyadah alif nun itu menunjukkan panas yang luar biasa. Jadi nama-nama itu diberikan berdasarkan peristiwa-peristiwa yang mereka lihat. Sya'ban itu dari kata syu'bun, bercabang-cabang, pisah. Sebab wong Arab niku nek wulan Sya'ban niku wis padha golek banyu. Banyune wis entek, melayu mrono, golek sumber mrono, golek sumber. Lah niku mencar niku jenenge Sya'ban. Wayahe wong mencar golek banyu sehingga bulannya disebut Sya'ban. Kayak monten niku lah. Masing-masing niku punya nama berdasarkan peristiwa atau kebiasaan atau fenomena alam yang terjadi. Sehingga Kanjeng Nabi yo teridentifikasi lahir hari Senin tanggal 12 itu dari hilal malam pertama niku. Disebut hilal barang niku kan karena maknane hilal niku berteriak. Polahe wong Arab biyen nek ketok tanggal 1 niku padha bengok-bengok. Kalau tanggal 1 ketok tanggale, akhirnya tanggal 1 niku disebut hilal. Polahe hilal niku maknane bengok-bengok. Hilal niku bengok. Nggih. Wong jenenge hilal, suarane mesti buanter. Pancen maknane bengok nih, suarane gede banter hilal. Bengok-bengok maknane hilal nih. Sehingga tanggal 1 itu disebut hilal. Orang Arab sudah biasa melihat perubahan lewat tanggal itu. Kalau tidak terlihat berarti disempurnakan 30 hari. Tanggal 1 niku tadi fleksibel. Mboten model wis ditulis nduk kalender ngoten mboten. Jadi mereka sudah bisa sepakat melihat tanggal. Oh ini tanggal 15 Padang Bolan.
Kanjeng Nabi itu lahirnya tanggal 12. Nggih. Bulan Rabiul Awal, musim semi yang pertama. Nggih, musim semi, sejuk-sejuke musim yang pertama. Nanti ada yang kedua, Rabiul Tsani. Musim semi yang kedua. Lah, tahun sing gak duwe wong Arab niku. Nggih, wong Arab ndak punya perhitungan tahun. Karena di Arab itu ndak ada kerajaan. Ndak ada kekuasaan besar. Orang Arab itu hidupnya berkelompok-kelompok, bersuku-suku. Tidak ada raja. Nduk Arab niku ndak ada raja. Soalnya ya percuma dadi raja nduk Arab niku. Zaman dulu durung ana minyak nggih. Dadi raja, apa penghasilan negara, apa penghasilan kerajaan? Ngelola negara sing gak punya sumber daya alam niku yo kaya apa? Sehingga tanah Arab niku, Mekah termasuk niku, itu dari dulu tidak pernah dijajah oleh kekuasaan-kekuasaan besar ketika itu. Yang besar ketika niku yang masuk dalam sejarah niku nggih Romawi, Persia, termasuk Habasyah niku. Negeri makmur yang ada di benua Afrika. Sampai kekuasaannya niku melompat ke Jazirah Arab, tapi sing subur yaitu Yaman. Yaman niku sik kata penghijauan, bukit-bukite niku ijo Yaman niku. Asik kata, terutama Yaman Utara. Sing gersang niku kan Yaman Selatan. Yaman Utara niku hijau. Yaman Selatan Hadramaut niku gersang, sangat sedikit. Nggih Tarim niku tok sing ana subur-subure tanah. Sehingga masih ada kebun-kebune. Tapi yang lain nggih jenengan tingali nduk map ngoten niku. Nggih coklat kering ngoten niku. Kaya Australia, kaya Mesir. Mesir itu yang hijau nggih yang di sekitar aliran Sungai Nil. Sekitar tidak sampai 10% saja dari luasnya negara Mesir. Yang 90% itu tidak berpenghuni Mesir niku. Karena sapa kate manggon di tempat yang tidak ada air, tidak ada tumbuhan. Lah Mekah itu dulu begitu, biwadin ghairi dzi zar'in. Lembah yang tidak ada tanaman satupun tidak ada. Dadak Gusti Allah merentahno Nabi Ibrahim ndekek putrane Ismail ten mriku niku Allah. Kepingin dudukno sing gawe urip niki Allah, duduk banyu, duduk makanan. Buktine Ismail ditinggal nduk Mekah sing gak ana tanaman nggih urip beranak pinak sampai sak mangke. Keturunannya dadi wong Arab niku. Ismail niku nenek moyangnya orang Arab. Nek Ishak niku nenek moyangnya wong Israel. Jadi nek wong Arab karo wong Israel perang niku ya perang dulur ngoten mawon. Biasane karo dulur niku kan nggih kadang-kadang ya ana gak rukune ngoten nggih ana. Nggih niku Arab karo Israel niku dulur tapi ya perang mawon. Tahun yang ndak punya, tahun itu baru dicetuskan. Okay. Karena untuk apa tahun wong gak ono kerajaan? Ono tahun niku karena ada raja, ada kekuasaan. Karena raja dan kekuasaan itu butuh administrasi pencatatan. Kapan dilantik, ngirim surat tugas. Niku perintah-perintah itu supaya tidak keliru dikasih tanggal, dikasih tahun. Lah baru ada seperti itu pada zaman Sayyidina Umar bin Khattab menjadi khalifah. Zaman Kanjeng Nabi tidak perlu karena Nabi bukan raja. Zaman Abu Bakar nggih gak kepikiran ngonten. Apalagi cuma 2 tahun. Umar niku pancen orang yang visioner. Umar niku cara pandangnya niku jauh. Sing ngusulno mushaf dijilid, Quran dikumpulkan jadi satu niku Umar. Nek mboten Umar nggih awak dhewe
Quran tinggal kenangan. Biyen tahu zaman Kanjeng Nabi ana Quran wahyu ilahi. Saiki mbok wis wong sing hafal biyen padha mati Qurane gak dikumpulno. Idene Umar niku mboten teko Kanjeng Nabi, mboten teko Abu Bakar. Umar niku. Dan ngonten niku biasa. Nggih, nek wong sak mangke ngarani Kanjeng Nabi gak nglakoni. Wonten niku biasa. Pokok gak tabrakan karo pakem-pakem. Islam sudah sempurna lah. Nopo Abu Bakar kok gak ngumpulno mushaf? Baru idene Umar. Nah, jadi tidak seperti itu beragama niku nggih. Tidak sependek nalar yang seperti itu. Akhirnya agama niki cupet nek model mikir ngoten niku. Pun baru ada niku karena ketika Umar terutama saat kekuasaan Islam niku sampai merambah nang Mesir. Nih, Mesir itu yang bersentuhan langsung dengan Romawi karena Mesir itu dulu kekuasaan Romawi. Nih. Sehingga ketika surat menyurati Umar niki numpuk tapi terus gak ono taune. Sing nduk Mesir niki bingung iki perintah Umar sing iki tahun piro winginane iku ya. Gak ono taune. Akhirnya usul sampean kei tahun. Dadi nek cara disimpen diarsip ngonten niku iso nata iki tahun pertama, iki tahun kedua, engko tahun ketiga ngene nek dicampur terus tahun sing iki sing kapan iki sing kapan. Nggih. Nyatet zakat nek ana taune akhirnya Umar iya. Nah, itu kemudian muncul tahun Hijriah sehingga zaman Kanjeng Nabi mboten enten. Tahun pertama Hijriah mboten enten. Nggih mulai Umar niku. Dan itu dipatok mulai semenjak Kanjeng Nabi hijrah karena hijrah itu menjadi tonggak kebangkitan Islam. Islam niki baru maju setelah pindah nang Madinah. Ketika di Mekah 13 tahun tidak ada perkembangan yang signifikan. Luar biasa Islam berkembang pesat niku setelah hijrah sehingga akhirnya nek kerungu tahun hijrah, tahun hijriah kan hijrah. Itu yang timbul adalah semangat untuk lebih baik, semangat untuk maju. Niku maksudnya Sayyidina. Sehingga Kanjeng Nabi yo dititeni amal fili tahun gajah. Kenapa? Karena peristiwa terdekat dari kelahiran Rasulullah itu adalah peristiwa di mana sepasukan gajah enten sing ngriwayatno siji, gajah siji sing ditumpaki panglima niku. Ada yang gajahnya sampai 12 masuk ke kota Mekah atas perintah Abraha untuk menghancurkan Ka'bah karena Ka'bah itu dianggap saingan bangunan besar yang ada di Yaman. Cara sakniki Son'a, ibu kota Yaman niku. Nggih, biyen enten Yaman Utara, Yaman Selatan zaman komunis. Yaman dulu nggih komunis. Nggih. Atas perintah rajanya yang ada di Ethiopia, dulu Habasyah, sekarang Ethiopia. Biyen kerajaan makmur, rajanya kaya, negerinya makmur sampai nduk Yaman, sakniki nggih Ethiopia. Wonten niku beritanya. Nah niku gajahnya berasal dari Afrika. Diimpor dari Afrika. Abraha niku cuma gubernur, bukan raja. Biyen diceritakno Raja Abraha, maksudnya gubernur Abraha. Rajane niku Habasyah. Karena Ka'bah niku lebih ramai. Sebab Ka'bah niki kuno, sadurunge enten tempat bangunan apapun Ka'bah itu sudah ada.
inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bibakkah. Nah niku bibakkah niku nggih Mekah niku. Tempat yang digunakan khusus untuk ibadah pertama kali di muka bumi ya yang ada di kota Bakkah itu. Lalladzi bibakkah nggih Ka'bah niku. Sehingga masyhur Ka'bah sebagai tempat berziarah itu dari dulu, apalagi sejak dibangun oleh Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail, tambah kondang malih Ka'bah niku. Wa id yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail, tambah kondang. Jadi niki istilahnya persaingan tempat yang ingin dikunjungi supaya Yaman niki menjadi sentral. Di samping Ka'bah niku ndak ada rajanya, Mekah Arab ndak ada rajanya, ringan saja bagi Abraha untuk bermaksud menghancurkan niku wis gak ono sing diwedeni, wong gak ono raja, ndak ada pasukan negeri, ndak ada, paling suku-suku niku gampang diadu domba. Nggih. Akhirnya Yaman nopo Abraha niku datang ke Ka'bah untuk merobohkan niku. Li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatash syita. Oh alam taro nggih. Nah niku falyabudu rabb hadzal baiti niku. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Nah niku memang betul terjadi. Nggih. Penduduk kota Mekah niku lari ketakutan karena tidak pernah didatangi pasukan sebesar itu, apalagi dipimpin oleh pasukan bergajah. Nonton niku wis tambah heran, nonton hewan gede rupa gajah niku yang tidak pernah nyebrang ke Afrika tidak akan tahu. Tidak akan tahu, gak tahu ero hewan kok gede kaya ngoten niku. Nek harimau sering. Tapi kalau gajah niku wong Arab gak tahu ngerti. Sehingga mereka lari ketakutan. Nah niku dekat dengan peristiwa itu Kanjeng Nabi kemudian lahir. Sehingga tahunnya tahun apa? Karena belum ada nama tahun berapa nggih akhirnya amal fili tahun gajah karena peristiwanya peristiwa gajah. Wong biyen niku kan ngoten, wong biyen niku sing gak ngerti tulis menulis sehingga gak iso nyatet tahun niku nggih. Sampeyan biyen lahire pas Gunung Kelut meledos iku. Nah niku dieling-elingno niku nanggone peristiwa-peristiwa besar. Lahirmu biyen pas banjir. Musim banjir iku sampeyan lahir. Ibu tahu kepreset waktu itu. Nah niku dieling-eling lahir tahun banjir gede, lahir tahun Gunung Kelut meletus, lahir tahun gajah. Kaya ngoten niku karena ndak punya tahun. Wa summiya lan diarani apa amu wiladatihi tahun kelahirane Kanjeng Nabi diarani amal fili krana ing aran tahun gajah li anna malikal habasyah krana sak temene raja tanah Habasyah. Lah niki bener raja tanah Habasyah niku Afrika, mboten Abraha. Iku arsala ngutus sapa Malik Habasyah ama wiladatihi ing dalem taun lahire Kanjeng Nabi. Lho niku wolak-walik nggih. Dan nanti yang menolong para sahabatnya Nabi itu adalah Raja Habasyah. Tapi wis ganti wong. Padahal sebelum Kanjeng Nabi lahir, Raja Habasyah itu sing tahu merentahno ngerubuhno Ka'bah. Ketika Kanjeng Nabi dadi rasul, justru sing nulungi sahabate Kanjeng Nabi niku raja-raja Habasyah, Raja Najes. Dan mereka kemudian masuk Islam. Mulane Kanjeng Nabi waktu nduk Madinah niku salat ghaib niku pertama nyolati Raja Najes niki yang wafat. Kanjeng Nabi dikabari kalih malaikat Jibril, Raja Najes sing biyen nulungi sahabatmu iku Muhammad
wis Islam, saiki sedo salat jenazah. Akhirnya salat jenazah dari Madinah. Nyolati Raja Najas. Jadi ngonten Allah niku. Negeri yang dulu menjadi musuh kemudian menjadi sahabat. Jadi dunia niku wolak-walik mawon. Sing biyen riyayane biasane ndisiki saiki ngareni, sing biyen ngareni saiki ndisiki. Sing biyen biasane komentar kudu taat karo ulil amri, saiki padha gak taat. Sing biyen diilokno sampean niku gak taat, saiki ngomong ganti taat nang ulil amri. Dadi sing biyen nglakoni saiki ngomong, sing biyen ngomong saiki nglakoni. Niku Allah. Nggih. Mulane biasa-biasa mawon. Kadang saiki awak dhewe benci meneh seneng. Sing wingi seneng saiki benci. Ngoten niku donya niku. Niki termasuk Habasyah niki. Dulu mengirim pasukan untuk menghancurkan Ka'bah, lihadmil Ka'bati krana ngerobohake Ka'bah. Zaman Kanjeng Nabi malah nampung sahabat. Wa kana lan ana fihi iku tetep ing dalem jais tentara itu filun utawi ana gajah siji. Filun niku gajah siji. Adimun kang gedhe. Niki dalam satu pendapat pancen gajahe mek siji dan gajahe gedhe. Nggih ket biyen gajah niku gedhe. Nek cilik berarti gajah anakan. Nggih. Nek cilik berarti gajah anakan. Wong gajah binatang yang sangat besar. Arek cilik wis diulangi ngoten. Nggih, adimun kang gedhe. Memang ndak ada gajah yang besar. Enten sing ngomong, "Oh iki gajah gede, iki gajah mamut." Gajah mamut sudah punah. Nggih, sejak punahnya dinosaurus niku sebab periode gajah mamut niku banyak yang mengatakan ya padha karo periodene hewan-hewan purba termasuk gajah purba. Enten sing ngomong mboten sik ana wis. Padha gak menangine taune. Gajah mamut niku gajah besar. Gajah purba. Sekarang sudah ndak ada. Bulu-bulune panjang. Wulune niku panjang. Nek gajah sak mangke kan kaya sapi ngoten bulune mboten enten. Tipis-tipis, pendek-pendek. Nah niku gajah mamut. Sehingga disebut ashabil fil, pasukan yang di situ ada gajahnya. Mboten kabeh numpak gajah mboten. Nggih. Gajah niku nggih gak iso akeh-akeh gajah niku. Masa hidupnya lama, nggih. Proses hamilnya niku 5 tahun napa pinten niku hamile gajah niku suwe. Umure sampai 150 tahun. Nggih, sehingga mboten iso akeh kaya gajah niku gak iso akeh. Fa ahlaka mongko ngerusak menghancurkan sapa Allahu Allah al jaisa ing mengkono niki dikai al sing ndukur wau gak ana al arsala ama wiladatihi jaisan ya ndak ada alnya nek ten mriki ana al jaisa mulane ana ditambahi makna mengkono tentara mengkono niku teko al niku itu namanya al lil dzikri al yang sudah sama diketahui karena sudah disebut lafaz sebelumnya tanpa al sehingga sing dimaksud al jaisan niku ya jaisan niku nggih arsala ila fir'auna rasulan fa'asa fir'aunur rasula. Lah niku sama nduk Quran nenten. Gusti Allah ngutus seorang rasul kepadamu Fir'aun, kemudian Fir'aun mendurhakai rasul tersebut. Nah niku fa'asa fir'aunu ar-rasula niku sami kali niki. Al-jaisa. Nggih jenengan enten makna mengkono ne mboten? Mengkono tentara. Nah niku mengkono niku. Niku teko al.
Allah menghancurkan pasukan tersebut, yaitu pasukan yang di dalamnya ada gajahnya. Ikroman krono mulyaake liwiladatin Nabi marang tahun kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan mengotori tahun kelahiran Nabi dengan pertumpahan darah, dengan hancurnya kota Ka'bah. Oh, jadi kenangan buruk. Lahirmu itu pas Ka'bah hancur lah, nonton dadi kenangan buruk. Tapi nek lahirmu itu pas tahun Ka'bah diselamatkan oleh Allah dan pasukannya itu dihancurkan fa'ar. Apa kok? Wa arsala alaihim tayron ababil tarmihim bihijaratim min sijil faja'alahum ka'asfim ma'kul. Niku Allah. Tiba-tiba saja pasukan niki mengalami penyakit yang aneh yang merusak jasad tubuh mereka. Nek bahasa Quran yo dilemparkan lewat burung-burung ababil niku. Bihijaratin min sijil. Ini ku nek diartikan secara mukjizat ngonten nggih wis memang Gusti Allah mutus burung itu. Nek ndongone tarikh niku malah burung itu diambilkan dari neraka. Cilik-cilik. Burungnya kecil, melemparkannya juga kecil. Sehingga nek kenek niku langsung menghabiskan jasad niku, sehingga digambarno ka'asfim makul, seperti daun-daun yang dimakan oleh ulat. Kari balung-balunge tok ngoten niku. Nah, sakmangke napa penyakit sing nggarai ngoten? Mboten enten. Ya paling lepra, tapi lepra ya gak sampai ngoten. Prosesnya lama. Lah niki cepet. Nggih. Karena sempat terjadi nego antara Abraha dengan Abdul Muthalib yang ketika itu menjadi pemimpin tertinggi sebagai orang yang paling dituakan di kota Mekah, kakek Kanjeng Nabi. Abdul Muthalib tenang mawon, wong Abdul Muthalib duwe pangeran, mengikuti ajaran kakek buyutnya Nabi Ibrahim. Nggih, falyabudu rabb hadzal bait, sembahlah Tuhan yang memiliki Ka'bah ini. Tadi wis ana pemilike. Sehingga Abdul Muthalib tenang mawon. Masyarakatnya yang diselamatkan disuruh ngungsi naik ke atas bukit-bukit, mereka melihat dari atas apa yang akan dilakukan Allah sebagai pemilik Ka'bah ini. Apakah membiarkan Ka'bah ini dihancurkan oleh pasukan dari Malikal Habasyah, atau kita menyebutnya Abraha, atau Allah akan melakukan sesuatu untuk melindungi rumah suci niki. Jadi kabeh niki wis pasrah. Wis ana sing duwe dhewe, bukan kami pemiliknya, tapi Allah Rabb hadzal bait. Sehingga waktu nego-nego niku Abdul Muthalib sing dinego nggih mboten Ka'bahe. Aja dihancurno kok Ka'bah niki mboten. Tapi sing dinego niku aja ganggu rakyatku, aja ganggu wargaku. Nek ngerubuh-rubuhno. Terus unta-untaku sing sampean rampas kabeh 200 iku balekno. Wong sampean mrene niate ngerubuhno Ka'bah lha apa ngerampok untaku? Balekno. Nah niku malah sing diurusi malah unta. Lho sampean kok gak wedi nek Ka'bah dihancurno? Ya karena Ka'bah sudah ada Rabb hadzal bait, wis ana sing duwe. Bukan kami yang punya, kami beribadah di situ, tapi bukan kami pemiliknya. Cek diurusi karo sing duwe dhewe. Urusanku karo sampean siji masyarakatku, ojo diganggu, ojo sampai ana sing mati. Loro unta-untaku. Wah niku Abdul Muthalib.
Wa ardo'athu niku kelahiran. Masa penyusuannya cuma sak nomor niki. Wa ardo'athu lan nyusoni ing Kanjeng Nabi ba'da ummihi ing dalem sakwise ibuke. Jadi yang jelas pasti ibunya. Ibuke Kanjeng Nabi niku ngelahirnoe nduk omahe Abu Thalib. Ya yang sekarang menjadi perpustakaan sing dianggap tempat lahir Kanjeng Nabi niku rumahnya Abu Thalib. Jadi lahir Kanjeng Nabi niku nduk Abu Thalib. Soalnya Aminah niki sudah ndak punya suami. Sehingga wis manggon nduk omahku lho Aminah, sampeyan niki wis hamil tuwa kok ben ana apa-apa gak ana sing nulungi. Istrinya Abu Thalib niku Fatimah namanya juga. Mulane Kanjeng Nabi niku duwe anak ya dijenengno Fatimah. Eling-eling ibuke Ali niku bojone Abu Thalib pamannya itu yang dulu berjasa membantu ibuke dari awal sampai Kanjeng Nabi lahire nduk omahe Abu Thalib, mboten lahir nduk omahe dhewe, lahire nduk omahe Abu Thalib dan yang sekarang dikatakan perpustakaan tapi gak iso dileboni. Setelah disusoni ibuke, mari ngonten datanglah perempuan yang dulu adalah budak dari Abu Lahab, namanya niki Suwaibatu al-Aslamiyah, yaitu Suwaibah dari kabilah Aslam. Aslam niku nama kabilah. Polahe wedok Aslamiyah. Nek lanang Aslami. Suwaibah niki dulu budaknya Abu Lahab. Abu Lahab niku ketika Abdullah saudaranya satu ayah niki wafat. Abdullah kali Abu Thalib niki kandung, tunggal bapak, tunggal ibu. Tapi nek karo Abu Lahab tunggal bapak seje ibu. Tapi semuanya mencintai Abdullah. Abdullah niki seperti yang kemarin diceritakan niku dijuluki Qomarul Batha, rembulannya tanah lembah di kota Mekah. Wong sing paling bersinar lah, sing paling dicintai menjadi idolae wong Mekah. Nggih. Yo gantenge, yo akhlake niku Abdullah. Kabeh padha cinta Abdullah termasuk Abu Thalib. Sehingga ketika Abdullah ini wafat, Abu Thalib niku wong sing sedih. Dan dia berharap Aminah yang hamil niki sepeninggal Abdullah niki akan melahirkan bayi laki-laki supaya kecintaan Abu Thalib terhadap Abdullah bisa dipindah atau dilanjutkan kepada putranya. Jadi Abu Lahab niku cara ndonga niku muga-muga lahir lanang, muga-muga lahir lanang. Niku terus kondang niku. Nggih, kondang. Budaknya yang bernama Suwaibah itu diutus oleh Abu Lahab sering-sering yo nang Aminah kono, nang omahe Abu Thalib. Aku krungu kabar Aminah saiki manggon omahe Abu Thalib. Sering-sering merono, mari penggawean merono gak apa-apa. Nek istirahat ojo istirahat nduk kene, istirahat nduk kono. Bantuan, Aminah iku bantuan. Nggih. Iku istri dari saudara yang paling aku kasih, Abdullah almarhum. Bantuan. Nggih. Dan aku berharap anake meneh lanang kaya Abdullah sehingga engko iso nerusno kasih sayangku nang Abdullah tak limpahno namane Muhammad meneh bakal. Ternyata betul. Begitu lahir laki-laki Aminah niki, Sayyidah Aminah niki. Langsung Suwaibah niki bergegas lari pulang ke rumah majikannya Abu Lahab. Nggih. Dikabarno nangone Abu Lahab niku bahwa Aminah Abu Lahab sesuai dengan doa-doa sampeyan
lahir bayi laki-laki. Walhamdulillah ngoten niku. Saking senenge Abu Lahab iku sampeyan sing garai dina iki atiku seneng. Sampeyan sekarang aku merdekakan. Jadi Suwaibah niku yang tadinya budak kemudian dimerdekakan oleh Abu Lahab. Kamu merdeka karena kamu sudah memberi kabar yang paling menggembirakan. Nggih. Seneng. Tapi tolong yo, wis merdeka tapi aku njaluk tolong. Nek wis merdeka niku cara dikongkon wis mbayari. Nek budak mboten mbayari, nggih ngekeki panggonan, ngekeki baju, kali ngekeki makan ngoten karena miliknya. Nek wis merdeka bukan milik, sehingga nek ngongkon-ngongkon ya kudu mbayari. Kamu tetap di rumahnya Aminah, kamu bantu merawat bayinya niku. Jadi saya ngerewangi Sayyidah Aminah selain ibu Ali bin Abi Thalib Fatimah, istrinya Abu Thalib Fatimah, nggih Suwaibah Al-Aslamiyah niki. Nggih. Lah kemudian pas ibu niki air susunya sedang tidak keluar, Suwaibah Al-Aslamiyah ini kebetulan metu kirangan waktu niku mari duwe bayi napa-napa masih ada air susu ibunya asine tasih enten disusokno nang Kanjeng Nabi. Wa arda'athu ba'da ummihi, niki perempuan kedua yang menyusui Kanjeng Nabi yaitu Suwaibah Al-Aslamiyah khadimatu ammihi, yaiku pelayan wedok. Sekarang menjadi pelayan mboten budak lagi. Amun niku sakjane mboten mesti paman, isok pakde. Sing penting dulur teko bapak niku jenenge amun. Nek wedok ammatun. Nek dulur teko ibu, kalau laki-laki kholun. Kalau perempuan kholatun. Kholi niku nggih dulur teko ibu lanang. Kholah niku dulur teko ibu wedok. Biasanya lah enten di sekitar kita niku kono nang holimu, kono nang holi. Holi berarti paman teko ibu. Nang hola kono nang hola. Nggih. Nah, jamake ahwal. Sehingga wong Arab ngarani wong Jawa niki ahwal. Holi ahwal. Ahwal niku polahe dulur teko ibu. Polahe bapak biyen teko Arab nang Jawa niku gak nggawa bojo. Rabi karo wong Indonesia, sehingga anake duwe dulur teko ibu wong Jawa, sehingga wong Jawa niku di mata wong Arab niku ahwal. Nggih. Tapi begitu akeh wis gak gelem rabi maneh karo wong Jawa. Nggih, wis ngoten niku, wong niku nakalan iso. Jaluk enake tok. Nek gak enak gak gelem. Nggih kita barang kan ngoten. Dimasakno gak enak gak mangan. Ngoten niku. Baru mangan nek kepeksa, gak ono panganan ya sik apa maneh. Gak ono wong wedok ya wong Jawa. Begitu Arabe wis akeh wedoke ya gak gelem rabi wong Jawa. Kecuali sing gak payu nemen. Payune karo wong Jawa. Sehingga wong Jawa niku di mata orang lain, suku lain niku sering dianggap kasta-kasta ngoten niku. Nggih, rodok direndahno. Nggih, polahe ket awale niku ngonten. Waliane wong Arab di hadapan wong Israel direndahno. Wong Arab niku sapa? Wong Israel niku nek nontok wong Arab ya wis kudu ngincak-ngincak mawon. Wong Arab nontok wong Jawa ya kadang ana sing ngono, tapi gak kabeh. Ana sing ngoten. Nggih niku warisan. Nek Islam tidak mengajarkan yang seperti itu. Kana kasta-kasta ndok Islam niku mboten. Inna akramakum indallahi Contoh paling nyoto niku Kanjeng Nabi menikahkan sepupunya sendiri, Zainab binti Jahsh, bangsawan Quraisy. Putune Abdul Muthalib sama dengan Rasulullah, cucunya Abdul Muthalib, Zainab binti Jahsh. Dan niku Kanjeng Nabi wis dadi rasul. Dinikahno karo Kanjeng Nabi dengan mantan budak Zaid bin Harisah, ayahnya Usamah bin Zaid niku. Ya napa niku Kanjeng Nabi niku bangsawan perempuan Quraisy cantik.
memiliki darah biru nek cara nduk Jawa, dinikahno karo mantan budak niki Islam. Tidak memandang itu. Nggih, inna akramakum indallahi atqakum. Tapi kemudian di kasta-kasta, ojo rabi karo iku, gak kufuk. Kufuk itu dari segi keimanan. Lah nek kufuk niku teko bondo, kufuk niku teko Kanjeng Nabi enggak menikah dengan Sayyidah Khadijah. Podo-podo Quraisy, Kanjeng Nabi miskin. Khadijah kaya raya. Kalau kufuk itu terkait dengan keturunan, Kanjeng Nabi tidak akan menikahkan Zaid bin Harisah dengan Zainab binti Jahsh. Kufuk itu dalam keimanan. Wong Islam karo wong kafir itu gak kufuk, sehingga tidak boleh menikah. Itu kufuk dalam Islam, keimanan. Selain itu tidak kufuk. Kafaah nih loh, setara. Setara itu dalam keimanan. Nah, tapi pancen duwene niku, duwene bondo ya mbanggakno bondo, duwene ganteng ya mbanggakno ganteng, duwene jabatan ya mbanggakno jabatan, duwene nasab ya mbanggakno nasab. Menungso niku pancen senengane banggak-banggakno. Duwe mobil sing dibanggakno mobil. Dadi ngonten niku biasa. Kita kadang-kadang juga seperti itu, tapi di lain tempat. Banggakno ilmune, banggakno keturunane, banggakno bondoe, banggakno niku menungso niku kecenderungane ngoten. Nggih, wa innahu li hubbil khairi lasyadid. Saking senenge karo nasab, nasab dibanggakan. Saking senenge karo bondo, bondo dibanggakan. Niku menungso. Nggih wis biasa lah ngoten niku. Nggih. Yo gak usah dibenci. Sebab awak dhewe yo wonten niku di tempat yang lain. Pun khadimatu ammihi, kemudian diangkat menjadi pelayannya. Summa Halimatu Sa'diyah, kemudian Halimatu Sa'diyah, dari suku pedalaman, dari kabilah Sa'ad. Yang memang mereka ibu-ibu nduk pedalaman itu ketika merasa asinya itu sudah melimpah, mereka memanfaatkan itu untuk datang ke kota. Barangkali ada bayi-bayi yang ada di kota yang bisa mereka susoni, lumayan tambah penghasilan. Nyambut gawe niku. Lah dadak ketemu Halimah niki kalih Aminah niki. Akhirnya Kanjeng Nabi nggih digawa kalih Halimatu Sa'diyah niki. Ada yang dengan cerita-cerita dramatisir, ada yang ya wis biasa lah, ketemu biasa terus digawa. Enten sing Halimah niku terakhir. Koncone padha oleh bayi digawa mulai, Halimah niki ndak mendapatkan. Akhirnya ono sing ngandani Halimah si ono bayi nduk Mekah, tapi ya iku bayine yatim. Gak duwe bapak wisan. Wah, gak duwe bapak lak sapa kok sing bayari. Mulane liyane padha gak gelem niku. Nggih, liyane padha gak gelem niku akhire rezekine Halimah nggih tidak melihat hartanya tapi melihat kemuliaan-kemuliaan. Dheweke niki waktu marani Aminah ndelok bayi niki langsung jatuh cinta wisan. Paribasane aku gak usah dibayar iku gelem. Nggih, ketika melihat bayi niki aku gak usah dibayar nek nyusoni bayi iki. Wong-wong gak gelem mara niku polahe dikandani bayine yatim iku gak duwe bapak. Wis padha gak gelem. Ndak mau menengok ke rumah. Tapi Halimah daripada mulai gak nggawa bayi, engko ditakoni wong kampung kok balik gak nggawa bayi. Ado-ado perjalanan wis lumayan lah diparani. Begitu diparani ketok bayi Kanjeng Nabi, wah nek iki yo gak usah dibayar gelem aku. Nggih. Erung ini aku ket awal wis mrene nggawa bayi iki. Nah, sehingga dengan sukarela Halimah niki kemudian membawa Kanjeng Nabi. Nah, niku ngoten. Illa an balagha umruhu arba'a sanawatin, sampai usia 4 tahun sing dadane dibelah Kanjeng Nabi niki. Nggih, dibalekno kali Halimah wedi anake wong nggih.
Nek ana apa-apa ya apa iki? Kok krungu cerita Muhammad 4 tahun diparani wong kawedhe gedhe gawe kelambi putih dibaringno dodone dibelah. Tak parani ternyata gak apa-apa. Wah, daripada ana kejadian maneh wis diulino ae dibalekno nang ngone ibuke. Nah niku dadi ngonten Kanjeng Nabi lama ten ngone Halimah niku lama. Sampai usia 4 tahun. Al-Fatihah. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan. Nggih. Suwaibah dulu. Suwaibah mari ngonten baru Halimatus Sa'diyah. Ya. Karena Suwaibah niku sebentar. Ternyata mboten metu juga asine niku, ya. Terus niku wau, Aminah niku kepingin sing nyusoni niki teko wong pedalaman. Nggih. Jadi paribasane Suwaibah niku asinya masih keluar, tapi lebih meyakinkan niku asi dari ibu-ibu yang teko desa-desa niku wonge sehat-sehat, tenagane kuat-kuat sehingga iki engko dadi bayi sing sehat kuat. Nggih. Nah niku terakhire Halimah. Nggih. Nggih. Yang haram dinikahi dari susuan itu ibu yang menyusui dan saudara perempuan yang sama-sama satu ibu susuan. Yang boten komplit koyok nasab niku mboten. Ibu yang menyusui dan saudara. Soalnya niki sing jelas-jelas satu susu. Ada aliran susu niku kan aslinya darah. Mulane nek atik rusak asi niku dadi merah ngoten niku ya, kaya telur ngoten niku. Enten abang-abange gitu. Jadi sehingga dengan susuan itu seperti ada aliran darah yang masuk. Sehingga mirip-mirip sedarah. Mirip-mirip sedarah sebab asi niku asale darah. Diproses lewat payudara niku iso dadi asi. Tidak lagi menjadi darah. Nah niku. Dalam susoan karo sapi mboten, polahe mboten menungso. Nggih. Mboten menungso mboten niku guyonan mawon. Berarti tunggal sapi berarti. Nggih. Sapine ya seje, terus menungso kalau kali sapi niku wis gak atik mahram-mahroman. Nggih. Dadi nggih walaupun umpama padha ngempot teko sapi urip-urip ngoten nggih. Sapine duwe susu terus niki bayi iki disusukno nduk sapi niki nduk sapi wis mencret bangga. Nggih tetep mboten iso dadi saudara sesuson. Karena sapi niku gak atik ana ikatan mahram dengan menungso. Iki mahramku iki sampean berarti nek nyusu padha karo iki ya padha karo aku nang iki berarti tunggal mahram. Nah, wong sapi kok atik mahram. Mboten niku cuma guyonan mau. Nggih, termasuk lho iki sak merek berarti satu nasab susun niki. Nggih. Mahram tunggal merek padha merek susu A misale nggih ya. Iki berarti saudara sesusun niki, oleh mereke padha. Nggih mboten juga. Nggih. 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 571 Masehi sampai digawe lagu niku sing garai gampang apal nggih. Nggih, monggo enten malih. Nggih.
yang disusoni niku sampai 2 tahunnya. Ya. Tapi ikut dalam pengasuhan niku sampai 4 tahun. Nggih. Haulaini kamilaini liman aroda ayyutimmar radha'ah. Nggih pancen cara Quran niku nek kepingin sempurna 2 tahun. 2 tahun niku wis meksa-meksa. Soale untune wis padha muncul niku. Nggih. Iso gopil kabeh nek ate 4 tahun sik nyusu niku nggih. Apa maning karo turu niku gak sadar iso nyokot-nyokot cuwil-cuwil. Nah, mboten dadi paling pol 2 tahun karena kalau diteruskan di samping kualitas ASI itu sudah tidak baik, nggih. Kemudian bayine niki untune ya wis muncul. Ibuke iso terluka niki engko. Dadi untuk kebaikan bersama 2 tahun itu. Mantan nggih, sampun. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.